Yaki pun timbalan dengan dawuhan Kanjeng Prabu. Manti-manti dawuh pengendikan Kyai Prabu Dwaramati bengi iki kabeh padha mungon. Aja nganti ana kang padha nindra, aja nganti ana sing padha turu. Sapa wae. Maten Koko Prabu. Yo. Reksan wewengkonmu dhewe-dhewe aja nganti ana trik sandi upayane musuh. Nggih saken dawuh Paduka Koko Prabu. Manci madya ratri teksik ngawengi macet merah gumuntur swarane sagung para kaneman ingkang sami wingon watama kartoma ingkang jumedha wonten madyaning plataran keputrek ing Upalaya. Ya rasane atiku. Nalika nindra peteng Raden. Nggih, tak mangke sampun dumugi wonten ing pelataran. Upalaya wis saiki andum gawe karepe dhewe-dhewe pengetan aku ngulon. Monggo Raden. Ing wanci tengah wengi kok dadi iki ana wong kang nyolowati. Kok nyolowati? Madhep dhisik. Sapa kowe? Pancen kowe rowan Maragagi, kowe Prasadwa, kowe sapa? Yen pancen mungsuh, kowe ya ngomong. Prasadakno iki lho. Kaya aku iki. Aku putra Pancala, putrane Kanjeng Rama Swardi, Prabu Drupada. Terus sapa? Mangli ngarak.
teko dhisik. Nandhang anggomu kaya mengkono pangling apa ora pangling apa ora. Nek sak klebatan kaya aku ora pangling. Nanging jebul kene ngopo? Nandhang anggomu kaya mengkono. Waspadakno lek nomor aku gatekno gobo. Putra Swadira Perban Begawan Durna aku Bambang Aswatama. Kowe terus tok jemeno mungsuh bebuyutan Pandhawa. Aku wong Sukarima. Bapakmu mungsuhe Kandha Perban Begawan Durna Swargi. Saiki anak mungsuh anak. Sakaku dadi patih. Ilang kuline pusiji terus tok semono semekane pati. Ndi tunggali. Dewi Banwati eling-eling Dewi Banwati putri boyongan tekse putri pesakitan kalamun tosare datan den keparingaken manunggal kaliyan para putri Dur Samara Kang Dewi dipun paringaken sare wonten paningrat tekse emper Prapadira Karta marmo ingkang setira wis dangu dene milang-miling manunggal kawan para Pandhawa layak tak goleki nganti ora ketemu. Mbak Yu Banwati. Janjane aku tegel karo kowe. Kowe dadi garwane Kakang Prabu Duryudana jebul kowe iku klebu mata pitayane wong Pandhawa sing ditandur ning Sina. Mula kabeh Kurawa padha tumpes tapis tanpa tabet mergo sangka pakatimu Mbak Yu Banwati. Yen tak patene pancen yo ayu tenan. Yo Mbak Yu Banwati. Mbak Yu Banwati. Batu. Iki sapa? Jebul kowe kan. Mongok tugel gulumu. Ora sak bengok aku ora budek. Yo, tato mamu. Apa-apa? Dino iki ora wurung aku yo mati. Ponakan wong Pandhawa ora wurung aku yo mati. Aku gelem mati yen aku sing tetes sing katresnan. Jalaran. Rikala semono tak bondo tangan.
kowe sombal kowe sudut. Pat aku ditulungi paman Resi Kerpa darat pedhita gerangan karo Resi Kerpa ya mudah. Dina iki kowe gelem apa ora kowe nuruti kawon kekarepanku. Jatine wis suwe kon kepengin aku penggarwa kawon kakang Mbok Barwati. Pat apa marmo? Iya. Yo aku manut aja kaya mengkono kuwi. Aja kaya ngono aku wedi nek iki nggo pusaka kaya ngono. Kena pusakane. Aja semrang rasane atimu. Ora kepengin garwa karo aku to. Yo pancen mengkono. Satu bagian kaya musuh. Aduh mati aku. Mati Sampyo Kartomarwo lawan Barwati. Pancawala iki anak Puntadewa. Anak Puntadewa sing patutan kelawan Drupacala. Wah, iya kedak turune mungsuh iki. Pancawala tangi yo. Pancawala tangi yo. Aku mari kagunuh Paduka Duratmaka. Ya. Kowe Pancawala. Nggih, kula Pancawala. Kowe anake Puntadewa. Nggih. Kasungjan sing ngandika menika sinten? Wis rasa dadak kowe mikir aku sapa? Aku Duratmaka mari kagunuh. Menapa ingkang Paduka kersakaken? Sing tak karep aku ya kuwi wong Pancala. Kowe anak Dewi Drupadi. Nggih, Kanjeng Ibu Dewi Drupadi menika ibu kula. Drupadi kuwi anake Ratu Pancala. Inggih, leres. Ngono kowe iki tedak gorene mungsuh. Kowe iki wong Pancala mati dening aku. Wong Pancala tak papan dununge punang Jabang bali dari jenenge Parikesit. Parikesit sing digadang-gadang digadekke ratu nek mesti. Ning endi? Nek nuroke tugel gulune.
ana kaya ana. Nendra Kepati sinten to ingkang anyanding? Kadang namung putri Pancala garwa Risang Arjuna ingkang tampa kalih maning Ayu Dewi Wara Sri Kandi. Ananging ira-ira ujaring para kuna. Yen to Ponang Jabang Bayi lagi sepasa tekse lagi 5 dina. Kiwa tengene papan paturane Ponang Jabang Bayi sinandingan pusaka gegaman utawa landhep. Kemaki Durat Moko sangat swatama wis nyaketu yanira Ponang Jabang Bayi parikesit. Pancen petune wong Pandhawa ki memek. Petulane dhuwur kan dicenteli nganggo ripandan. Dadak diunek-unek nganggo angus. Trorene nganggo njet. Apa nek kok ngono ki aku jampe pedhi. Syarat apa kaya kenteni bola mudeng. Eneng apane? Dianggep lemut apa? Tapi ujar tak golek kok ya ketemu. Nyawis kabeh wong Pancala. Iki sing ngelone Ponang Jabang Bayi kok ora ibune kok ora utare kok malah Wara Sri Kandi. Wah, wong Pancala mati. Tapis tanpa sesa. Aratune Prabu Drupada wis mati. Anake lanang Dusta Jemna Semudar Sri Kandi jarine prajurit Manto wis mati. Yo. Saiki mung kari Ponang Jabang Bayi parikesit kowe kari ngenteni wektumu kang becik. Nyawamu wis ana pucuk pusakaku. Mbok menawa dina iki kowe kudu bali marang alam kamu sandiri Cunda Mani iki. Mengko ngandhaping suku Ponang Jabang Bayi parikesit. Ing mriku wonten setunggaling pusaka ingkang wis cinawisaken nenggih pusakanira Sang Arjuna Yai Pasupati. Amari kusumaning Ayu Dewi Wara Sri Kandi ingkang kala semanten kenging pusaka. Krenta sukunira Anjalari Ponang Jabang Bayi parikesit. Wungu denira tilun tenger krenta sukune Mancal Kyai Pasupati. Nglorot kenging jangganira swata pedhot tunggal pecah kapisanan. Pandhangan Bambang Aswata geger jroning Mardika Putri Upalawiya.
kanthi dumugining sirna Koko Prabu sinten ingkang nyirnakaken garwa kula para Sri Kandi Koko Prabu pas padakno lho iki ana bangke ana kene sawangen Arjuna wonten dawu Koko Prabu nalika ngarep tukulane mungsuh trubusaning satru iki ora ya iki Aswatama pancen jroning atine kepengin ya kuwi bakal marsukum sedan wong atwane Begawan Bono nanging Aswatama uga kepengin arah patine putumu si Parikesit cil ora ana sambung rapete lawan Aswatama upamane yen to garwamu Wara Sri Kandi tekaning pati kuwi bener kuwi wong Pancala kesira apa lupute mula kira-kirane pun nang Jabang Bayi yen to durung ana pasak seliman dina isih kinawisan pusaka gegaman utawa landhep iki pamriya ana gegambaran kang mengkene mau ya wis ora perlu dirembuk saiki roktine dhisik garwamu Kyai Wara Sri Kandi Dumugining sirna Bambang Aswatama nanging ana kaerokan ing akasa ana swaraning turangga ambeker swaraning jaran ingkang beker-beker kali kala semana sarhamu Kyai Pako wonten timbalan iki ngaderu. Aja kaget. Swaraning jaran beker. Kondange panci bangun esuk ana jaran ucul jaran ucul. Sing pusaka ing pagedugan. Nang sumumpa. Kepudara. Sejatine kae dudu jaran sebaene ora jaran sak lamaking turangga. Iya. Kae jaran kae arane Haswa Kumara. Haswa iki jaran Kumara wis ngarani. Dadi kae kumaraning jaran nanging
kaya ana sambung ngrapete kelawan suwargi gurumu Begawan Durna. Wah, apa yen pancen ngono guruku kualat? Ora kualat. Nanging Begawan Durna kuwi biyen ana sambung arapete kelawan bangsaning Turangga. Mula reh ning murite kuwi loro. Ora yo Kudara kelawan Arjuna sampurnakna ya Yayi. Karben orang ngribeti karben orang ngeridu karben ngono ya ora trima perkara Swatama mati iki man. Paripun Kanjeng Koko Prabu. Arjuna, lepasno pusakamu Kyai Pasupati. Mengko yen wis ketok wandane utawa bangkene Turangga kuwi wis tiba ana ing daratan, mengko bagane Kudara. Yo, cukup.